Gue ora ana ora, lemari lar. Iku ge unggah neh, mikir neh. Terus ngomong kok aku kok masakne, dimasak kok tak maem. Ana bra? Ya sing dhuwur iki lho to. Kailan nangis. Yo kono sing larung ngesar. Sing kidul. Sini sin. Nangis, Kailan sini sin. Tutupin lo. Kok nyedas enggak? Ya benar, benar. Eh, sesok nalan-nalan yo. Janji yo, Kak. Kowe amar banci. Aji ae. Ngati Yeah.